Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam 1:30 lebih 6 menit. Waktu Indonesia bagian Kecamatan Bungkal WIB. Jan, alhamdulillah kanca-kanca isih do teges, kanca-kanca isih do pading. 100% Mas? Tidak. Lah iki. 97. Pak. Jan, aja kaya ngono cah, tenan. Nggih. Wong jare ana tembung entah kang nyebutake apa-apa ki kari kumpulane. Lah kumpul aku lho, aku ki ra gelem ngono-ngono kuwi kok ya. Piye coba, Jan? Gara-gara amat. Wah, Jan. Tenan iki. Tobat. Petis manis pupus tebu saupama aja ngucap ora teges tanpa guna. Kamar mancung nyupat rasa kang samar kakerwi mula pejo pingkong irup toya trimo luwung kanggo kanca jroning sepi muni. Jan iki apik kok ya. Sarpa langking ki ula dumung. Nah, entuk amung samudana. Iya ta? Jan. Teja bengkok ngirup toya, teja bengkok ki kluwung. Mula trima luwung. Nah. Maka petis manis yen ucap sing ati-ati tansah tak enteni dadi ati nyata bebrayan wah nek nggon gara-gara ku ya mathuke ngetoke ki bodhekan-bodhekan lawas. Wah kono demben ki cah-cah ki pesen campur sari. Iki adate nek campur sari ki nek rapake ngono ora mening lho. Ora cocok. Apa tukang cukur Mbah Narto kae. Jan. Lagi buka ngono terus tingak-tinguk. Kira-kira malah salah urung tahu krungu lho. Jan. Cara lagu-lagu abene iki jan. Ndek ndingek ki apik-apik kok. Ora kaya saiki. Jan. Gese iki pancen nek gawe Mbah Narto ki ya karo tirakat. Mula dan ciata kaya ngeblak. Jan, wis. Pengen tobat. Wah. Kanca-kanca pengrawit isih pading, kanca-kanca pesinden isih pading. Nah,
Wektune wis jam 2 kurang seprapat, monggo iki engko setengah 3 lekas ngruwat. Wah. Sian. Iki Pak Ais rawuh burung. Alhamdulillah. Wah, jan. Aku Banyol iki mang isin lho iki mang. Wah, jan. Konangan bapak guru iki wah, sesuk oh Banyolane kae sing kono kae kurang ngono. Adate ngono wah jan. Alhamdulillah. Weh, sowane ning Kupuk ki mbuh wis ping pira to jaman Covid awal-awal kae kok. Ra entuk wayangan ki mung yogane ki pira to kae? 7 apa pira ngono lho. Ning cakrukan nggon Beji sing kidul kono. Bar ngono terus ning Bali Desa pindho. Ning lapangan ki ping 3 eling. Jan. Sing pisanan ning lapangan iki bintang tamune pacare Rendra kae. Pak No ngono kae. Nah. Jan. Aindul karo Samirin, sing kedua kolaborasi karo Jaranan. Sing ketiga alhamdulillah iki karo Mas Joklidik, Mas Jokluduk. Wah, ya pancen Kupuk ki lain daripada yang lain kok apa-apa ki sarwa sembodo. Mula ya kabeh disembadani. Jan alhamdulillah. Sindene jiro lupa 56. Weh. Sih pading-pading kabeh Bu Marti, ada Mbak Rani, ada Mbak Marfuah, Mbak Hani, terus Mbak Vela, karo Mbak Ratih. Ayo, jan. Pentobat. Lakone Wahyu Purba Sejati. Ewa semono jenenge yang Edi Murpi Manyaran iki lho, mulasne Jembawan disemayani tanggal 23 semayani tanggal selawe. Iki mau tak genahke Pak niki ra nggih ngeblong nggih Pak pengestune ngeblong matane batinku jan wis iki sida nganggo kethek cilik meneh iki kok ya ora apa-apa tobat arep beksa liwas ngongkon kancamu iki kowe jan mergo dek iki wis Heri karo Ahmad lho iki berarti iki engko Abi karo Aksa iya jan hitingane apa iki serampat apa apa lek beksan loh jinawi kae jian karo nyekel gulu gendul ngono ketok puatut cah. Debat. Ya Mas, gugah sing ngono-ngono kuwi Mas, ora apa-apa di caosi tembang tayub sik ra kitang siji. Ya. Ya. Apa? Anu nih, Loh Jinawi. Manut, aku manut nek nggon ngene iki sing apal iki ya amat karo Cari no. Ngene-ngene iki rapati apal. Ya. Aja kayak monggo lek tarungan ini kan jangan-jangan kene ketambah munyeng lah wis rampung kan niwel-niwel kene lho lek apaan sih siap oke ayo nah tanten tadi kok suwi serata teko bono oke. Bu ana ngono ki diringkes nek wong dhuwur bono. Ya, iki Hani iki cocoke Hani iki. Ya. Sing ndang Cari. Ya. Cari. Ayo Cari. Jian. Heri iki nek nganggo songkok 6 cm kae jan rupane abang iso tak sawang kok kadan kaya Alex Supali
Jan, ayo cari. Ya. Ayo ri. Entang to kok malah ngemut rambul. Anu apa jenenge man kacang. Ayo. Kene. Sing beksa Abi karo Waksa. Iya. Masa Agung karo Malit ya ora jalan. Yo. Maka. Ayo sa. Langun mane panjen toro yo mas limpat pasange grait to seniman kuwi kudu wajar kendel Mas Aksa, Mas Abi ya. Ora mung kendel ngadep kelir nih ya kendel ngadep penonton. Salah satunya ya mbeksa ngene iki. Pumpung ki wis rada sepi lho ya ngene iki. Lah nyapur. Wah. Iya. Iki sik lo jinawi kok nembang apa kok ya. Wis tentang cah loro kok ya. Cikit. Iki mesti kelingan sing omahe blok itu lan cikit-cikit ngono wis. Ayo. Ayo Bi. Monggo Mbak Ratih, monggo. Yo. Sing nembang ani yo. Nggih, monggo. Bukane bunang, Mas. Nggih, buka bunang, Mas. Ayo. Yo, sampluk tulung agungan menika somplor budaya. Jahat. Kaya paseh men lho. Yo. Ayo Dang. Monggo Mas. Ingkang sampun pikantuk sambur. Monggo kula triju meneng. Sarwa Purwatunggal basa. Mosok kok sida dikancani amat neh iki. Ya. Tole miwiti sinden sendon ning pradonga pancen nyoto bumi kita ing sanuswantara kemaripan Harjo subur kang ayo mat ngateng mat ayo mat tabuhe disaleh nih pumpung karek 50% mari jagung lombok terong kacang dele pohong anggrek buyung era cak mati kentang kupis lembayung katon ijroyo dasar banyune tansah ajeg lumintu iline nyanyatane katiga rendang banyune iya ayo Bi janji sregep tandang gawe anggar
tamu ragapi banyune tansah ajeg mintu iline ya nyatane hatiku rendah banyune cukup lapisan murah kabeh monggo Mas Aksa Mas Akdi tak parani mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sinendal atiku pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalke gawe gelah ati saklawas sing nembang paini sing ngendang cakri sing beksa amat karo abi kok iso templek ngono lho sajake iki jan nggih matur nuwun iki ganti aksa wis ning ngarep ayo nembang sa nah ayo wih jan sapa kok isih ini merovokasi gitu jan nah ayo tangsa nembangnya apa sa ya Priun Pak. Nah, berdiri no. Nah, tak elok ini lomba jaranan lho rantang nembang kok. Iya. Tembangnya no Pak. Apa kira-kira petinganmu apa biasanya nek nembang? Jahat. Nopo nggih? Ayo manut. Cara kidulan apa piye? Napa Mbak? Nggih. Aja blentrong-blentrong nggo joget kaya. Ayo. Gubuk asmara ya kena. Lek litang asmara pripun, Pak?
Lintang Asmara ya kena. Nggih. Duwete Milio tak paringi Kalih Mbak Vela. Pun boten kula. Ayo Mbak Vela berdiri ayo. Monggo. Monggo Bu. Ya. Amit ya Pak Bowo. Lah ngono lho. Sopan santun dikedepankan. Kenapa? Loh. Ya, berdua ini sama Mbak Rate. Yo. Ya. Ya. Weh, kamu apa lo gembloteng ya? Jan. Piye iki tenan karo aku sa? Nggih no, Mbak. Oh iya toh. Pripun toh? Amit lho, Dek ya. Ya, maka. Ya. Wong asu. Wong ayu. Wong ayu kok. Nah, damel ral. Lho. Ya ora iki wong gamelan kok nganggo ral iki piye. Ya. Kok kendang, Mas? Kok kendang? Ya, sing Jepang sapa iki? Mas Hafiz niki. Oh ya. Monggo, Mas. Monggo. Ya. Nuwun lho Mas Aska. Nggih, Pak. Jan, nganggo lintang asmara kok cakil karo butane barang wis mati lho. Wah, Jan, rumangsaku kok ora krasa. Ndara kita gembruwo bios. Loh, Mbak Vela jangan duduk dulu. Iya. Ditambahi Mbak Ratih, Mbak Rani karo Mbak Marfuah. Ya. Iki sing tembange gayeng. Iki mau ana request sing lali urung tak wacake. Sik. Wah, jan. Sik iki sing request kok Ratih iki. Lho, Pak. Oh, duh, heeh. Sik. Endi kene mang aku ki rada tuwa nek ra ngene iki lho. Sik suwi to niki. Ah, iki Pak Dalang request Karang Taruna Klebus. Terus sitok emang endi mang? Sugeng Dalu request lagu Ninggal Katresnan versi jaranan khusus kagem Pak Kami Tuwa panjenenganipun Mas Nanang ingkang dalu menika nembe lembur muat coblok saking lari puncak kuwi. Lho iki tanggane Cak Ri karo Paini. Ya. Lagune aku manut cah-cah wis. Apa ngono. Maka Ninggal Katresnan ya kena. Pokoke ing digarep bareng itu gayeng. Aya. Ora gayeng ora regeng kok ya. Menggebu. Kakang Badranaya. Wonten timbalan ingkang adhawuh Den. Dina iki wis sawetara wektu sira lan anakmu takkan limapan ana madyaning alas kene. Lho tanggih Ndara. Sampun sawetawis wekdal ndika menika nilar praja mangka dereng kasdu kondur kula pitados menika sampun dadosaken horeking negari Ngamarta. Ndara menawi to pancen sampun boten wonten bab ingkang saklangkung wigatos prayogi monggo kundur kemawon Gus. Kakang Semar ngertenono nggonku mapan ing kene iki ora ana liya kejaba mung nyetitekake dawuh Sita Sasmitaning Hyang Marebudengrat marang aku yen to dina iki Jawata bakal matedhakake kanugrahan wujuding wahyu purba sejati. Wahyu purba sejati Ndara. Iya Kakang Semar. Wondene mapane nggone bakal matedhakake wahyu ora ana liya kejaba pasarian Hastana Gadamadana. Gadamadana menika pasarianipun para leluhur negari Mandura. Kelebet leluhurmu Gus. Dados mboten enten klerune nek sampeyan ugi melu tetugur wonten Astana Gadamadana nyanyadong nugrahaning Gusti. Mula kang saka kuwi Kakang Semar
dina iki aja mok kendhoni nggonmu dandan kepara malah kenceng ana. Tutna sak laku jantraku daya-daya prapteng astana Gadamadana. Mbok menawa ana ketrimaning uripku aku bisa nampa tumruning nugraha kuwi mau ya Kakang. Nggih, Gus. Kula niku pamong lan pamomong namung siyaga ngestaken dawuh. Nggih, Den, kula nggih siyaga. Kula nggih melu, Gus. Kula nggih nderek, Den. Yen kaya mangkono ayo samapta dina iki Kakang Semar. Hanalasa wanawasa tumuruning jurang trepis yang ribandel bebondotan kasrimpet menjalin cacing wauta sangapeke gumregut tansaya sahangkut sayakti datan metang pringga baya jrawana hadri hapranyata satriya trawitaraya